Wah, dasare ning bintang tamu anyar. Sing endi? Niki, halo, selamat malam Kanjeng Mami. Luar biasa. Kowe rasane neko tel Pripun? kowe nek karo iki wis kulino nek karo iki kudu ngati-ati Wajah baru. wajah baru Cantik. aku ya sijine wong tuwa jane tok jejer kok kaya sabruk Lho kok sesuk nek anu ki nek olahraga nek esuk ya nak heeh men rada singset nek sampean ki nek ngunekke penyanyi iki sabruk ki jenengan nggih tetep ngeneng bapakne. lho kok ngeneng Ah bapakne to padake kenceng kok. lho lah bapakne sapa Alah apa tak kandhake. Alah wong arep muni keboyok cangkemmu. lho rak tenan to Ah, wah jan nyun sewu lho Pak Nanto nggih yo Yo. Oh. Hei. ayo go apikku manine ning teras ayo le ayo le ayo le ayo le Apa gue untuk setelan? Jono pego bareng entuk pasangan. go kowe anggere kowe celintisan karo pakmu gedhe titenana kowe kowe goleke jodoh sing kancaku sing ning lor kono kuwi Kuwi aja macem-macem, kuwi bose kregan. Kaya kuwi nek karo petel gayeng. Wis. Iki ya kerawan. Niki nggih kerawan penyanyi dangdut. Heeh, lah iya. Assalamualaikum Mbak Nika Namura. Lah. Ale you ya. kowe ora mung penyanyi dangdut kok tel Pripun? wah penyanyi sekabihe kuwi iso kok Bisa. heeh Oh, kuwi engko nek wis mudhun duwite mesti diwenehi ra ketakon dijaluk Bali. Oh, alah kok jaluk Mas balik Bedel. dalem Kok kaya kembaranku lho. kandhane. Halo. Wah, jan wis karo Nina cocok. Ndak konangan. Yo ditutup sik yo. Yo. Nggih, matur nuwun.